Oh, oh, oh iya, awigno purnomo sidem jati mastu buwono langgeng. Kanthi prapening menyan selo pedak sirosun opo tak jaluk rilamu kuku sing unggul ngawat katur dumateng kaki sa mara bumi lan nini sa mara bumi sun dupa daya makarya liwata subaring angkasa menyang dupaku sinara nur prapetku si kudratullah bul budi kuku sing menyang dupa sleo pedhak pringis putih sarining menyang dupa menyang dupa mulya lele pak niat ingsun caos dahar katur dumateng ingkang bebak sebani nyikau bakali dusun ngarang beli wonten kekiranganipun kawula nyuwun sih ageng ing pangapunten. Sambung pasumun-sumun daya karya cakra manjing katresnaning nala maha agung maha menang ana roh kang nyawiji tunggonana srawung raga lan sukma jati jati raga buga jati nir ning atwis amun dadi betan kadang mitra ingkang samya nunggal guru mugi saruju datan ganggu ingkang samya tunggal kawruh mugi kersa aruh datan ngisruh sing bali sikik dhewe aku melu. Sapa sing bali sikik dhewe tak tutke. Bali aku melu.
Mana tangan pun. Tak jahit, tak jahit. Ayo cok, ayo cok. Dikini ono keguyon cok. Ayo cok. Lumpuk cok, lumpuk. Dikini ono gawe cok. Kanti pecahing suara apa suli pecahing angkos bumi bertiwi ngaran bareng si Panyengkuyung paripurna dipun upacara suguh saji paripurna.
kala ler surya wandalira ujung sehari Rama Mas wong manis rama-rama yo witing klopo raden Rama Mas ya mas saklukune
ya, ya.
jeneng sira wani ngambek mreng mami yen nyoto perwira kita manut sapa mantra aku ora bakal gigrek moho maju asirna lena bakal mati ing maes pati aran patih suwanda lelabuhan
kabeh diajeng. Nggih, pun siap bobo sama menika. Iki sing biasa sing nangeki sapa biasane jenengan sing iso nangeki. Ora iso nangeki nek aku, Mas. Heeh. Kok nek aku sing nangeki sing tangi beda. Oh, iki malah wis ora apa-apa sih, penting wis iso ngetok ki wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki dalam rangka menapa Kang Mas sak menika? iki jane acarane Mas. Ulang tahun. UPN. HUT, Hari Ulang Tahun Organisasi Pemuda. Ngarang. Wah, luar biasa sekali. Matur nuwun sanget ya Mas ya. Sampun kepareng nimbali kula sak kanca. Iya. Rogo Wahyu Mataram nih. Kang Micil saking ngendi Mas? Grebet. Ije. Ya luar biasa. Ya Mas yuk dikasih apa nih ya? Menapa sak menika Kang Mas? Barangnya sapa? Oh, nganu dadi hati Slendro Songo. Apa iki? Jadi hati. Sing penting barang. Bawane bawa gawan apa bawa liyane? Bawa godean. Model cebongan mau model ngendi? Bawane apa Mas Andika? Kayaknya Mas. Ya, dhuwur tenan iki Mas iki. Gegarane. Urung sida kok. Mangagrami. Ya. Ndak dadi ulur ta ya Pak De? Ya, ki model gedene semene kok suarane cilik kira ya. Lah ya kan imbang. Dadi nek aku gede iki ya suarane kudu los ngono lho. Ya aja nesu lho iki. Engko nek nesu rokono nesu kene barang. Ora nesu Kang Mas iki kenyataan. Oh iya. Oh iya. Terus apa ya? Dudu bondo dudu rupa. Nek aku ya ora kok. Ya tetep iki bondo rupa penting Mas aku. Aku cah wedok realistis. Saiki bagus kaya ngapa ora duwe kuwi? Apa kuwi Mas? Ayo su, duitmu mau kok aja jebol apa. Among ati pawi Ayo Kang Mas. Men kita iki iso ning jare ra iso. Ayo iso kok iso. Luput pisan akan pisan. Asik. Manuke sapa ya kae Kang Mas? Cemruwit kok wengi-wengi lho. Lah nek le manggung ning bengi apa piye iki? Ayo. Lho iki dadi ayo to Mbak Yu terus Mbak Yu. Aku nek ngomong lanang kok kemayu ngendarane iki lanang apa wedok. Lho kan iso multi talent wedok iso lanang iso iya. ngono. Nah, saiki nek wedok iki dikempit. Nah, ngono suarane wedok. Nek dikempit suarane wedok. Lanang. Luwe. Wedok. Oh iki nang yo telake ngawur. Ya, Dek. Oh iya. Yen angel Dono sapi barang kita. Nih, sapi ini dirumati sih kita nih. Mas, ono sapi kok nonton Jatilan barang. Lah iya ora. Langkung. Tan kena
Gongi. Gonge ngantuk, Mas. Dadak diamuk. Iya Mas yo, buka ngendi? Buka celuk apa iki yo? Saron apa demung ya? Goleki sing kaya apa wong nyatane ngakon musiknya enak tenan iki. Kuwi enak tenan ta ya. Rogo Wahyu Mataram kok ya. Jom krepet kok. Iya. Iya rogo wis aja kuwatir ya. Ayo. Nyanyi sik gek joget kok ya meneng kok dijogeti iki ya kepiye to. Ayo iki tekan ngendi kemana? Rino wengi dadi ati. Wong prasaja lumar bebek
Sudah 2 lagu, Mas. 2 lagu sampun kapiar sasarengan. Rogo. Rapopo, Mas. Rapo to curang sithik lah ya rapo. Lah iya. Wis yo. Selanjutnya Kang Mas. Iya, Ndek. Dikasih apa ya, Mbak ya? Tombo kangen. Lho biasane Mas Eson ki nek apa nyuwun lagu ngono iki diurek-urek ngono. Gek ana embel-embele ngono kuwi. Biru nek ora abang, biasane ki ngono kuwi. Oh, sing pink Mas. Ya. Nyuwun. Disablon. Roko Wahyu Mataram. Iyo, ayo deh, ayo deh, ayo. Roko Wahyu Mataram lo. Krepet punya sok. Kaciro lo.
tangi rasa kangen wis bisa mari mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari. Jos. Terima kasih. Tarik dulu Mas Yo. 3 kali tunggal Rogo Wahyu Mataram. Iya. Mari. Ayo Dik, tarik Dik. Oh. Ayo Mas. RWM Rogo Wahyu Mataram. Yo. Yoi. Awang mampu kodane gunung lawu kebekan pariwisata dina minggu muda-mudi asesonjo bale kambang nongkang-nongkang naiko jogan sewu ceria kang padha lumaku jawil cinawil karo mesem guyu camping nang tawang mangkulina Wah. Wah. Yo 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 Wah. Wah ya. yo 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 yo. Mas Ise mendono ya Mas. Yo. Ye. Sembuh. Tambah pasien Mas. Sabar. Oh, tambah pasien. Pasiennya bertambah. Oh, sabar wis. Oh, apa-apa. Oh, tenang ono pawange kok ya santai wae. Dokter Pawang. Iya, Mas Wahyu ki serba bisa kok ya. Oh iya iya. Iya Mas.
Warna
Aja kasar-kasar Mas. Ya alon-alon wae gitu. Bola dhewe kaya. Yuk, oi. Yok, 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 yok. Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng riyoli aku tuh pisahan karo sliramu nabian abot jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati
Sirep. Yo. Semikira pro Bodoyo wis saka wetan bali omong ngetan saka kidul tinolak bali kidul. Solor tinolak bali ngalor. Waras bali waras. Saka wetan tinolak bali ngetan. Setan ora doyan. Demit ora dulit. Kodor. Lagi alamatnya ngendi to ya Mas? Orang go Google Maps kok ya. Kesasar. Waduh, wis. Yo. Ayo Mas. Yo. Yo. Ayo Mas, diterna Mas. Oh, diterna Mas. Tidak tah? Heeh, goleki. Yo. Sekar gamba pringcatur Kang cinatur pola kang kelantur Tanpa tutur katulo-tulo katali luar saka patung katutupan dadi awat Rasane ngatias kayu yon hangayomi lukitaning kalbu kambir warna kelawan hening ing ati kabekta kudu pinutur suming klingret yang maero Yo bali waras yo sirep. Wah. Ya. Oh iya. Ya.
kakung lan sing putri parang atrites kae wis ngati-ati Katon Nasri waya sore gawe tentreme ati Asik yo Mas yo, urung rambut tekne ra apa ya. Yo. Wis Mas, engko di setel streamingnya ya. Iyo. Yo. Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Oh. Ayo toh Pak, iki lho anakmu iki lho Pak. Yo, lek mari Pak. Yo wis, Bapak sembuh yo. Cip cip cip. Yuk. Apa Kang? Iya. Iya ndak aneh bangane mau. Iya Mas ya. Mesake kele ngempet nih. Sakit tenan. Ayo, les langsung gong loro. Yo. Rogo ayo Mataram iki lho. Oke kanan kere ngamripate milang-miling eseme go jiwa gawe sengsep kapulan kosono nira sutra monco warna lengan beksan oke pake sengkude Oke kanan kiri mripate milang-miling eseme kuciwat gawe sengsep kapulan busana nira sutra panca warna lengan beksana oke pati sosulisto. Ayo Mas, aduh. Yo. ayo Mas aduh Yelah masih saya kaku ya Mas lemes no Mas. Ayo Mas dilemes ya Mas yo. Yeah. Jos. Yes. Wes to Mas. Wes lemes aku. Yes. Ayo Mas, monggo lepaskan Mas, lepaskan.